Saking mriko nuwun sewu, paring asma sinten, Dik? Dik. Yuk. Rada kita bicara. Jumeneng. Mosok iki sekolah SLB. Ampun, teng mriku mawon riyen. Mujak omong-omongan ora nyaut kok. Paring asma sinten, Dik? Dik. Masya Allah, niku lho mike bocah ayu kok kaya ngono. Paring asma sinten? Pidalem sangi pundi? Cek. Niki lho sing murup. Niki murup. Lah mboten murup dibuang mawon. Cek. Bul. Pun dirungokne Pak Canggih paring asma sinten, Dik? Oh nggih, dipun tepangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Masalah. Napa lho napa? Iki jeneng Niken Lindri iki ta. Lah iki lek sing bakulan gethuk ya iki. Iya, Pak. Gethuk lindri. Oh iya. Berarti kene gethuk lindri kene tahu takwa. Aduh kan tok lene. Nun sewu genduk Niken. Pi dalem saking pundi nun sewu? Aku saka endi ya? Lah ya mbah. Mbuh. Leng paling. Saka Kediri. Kedirine pundi nun sewu, Dik? Kediri Pakunden Kota. Oh nggih. Sik umur sakmene mesti sik sekolah kelas pinten, Duk? Aku kelas 5 SD umur 11 tahun. Kelas 5 sakmene iki. Lagi SMA ora bathok gurune. Lah iya kuwi lho. Sik, iki ngawur nek iki. Iki nek sekolah lho ya. Mas Kundet bener ora iki sekolah kok e. Lah kleru. Mas ngene lho, Bos. Pi umur pira mau? 11. SMA iki 11 lah. SMA ora mesti ngungkuli gurune iki dure ndek-ndek dur dhewe dadi ngene iki. Lene lho, Bos. Pengertian bandha gurune ngono. Nggih, ngaten niku nun sewu, Dik. Hobine napa, Nduk? Hobi. Aku hobine singing. Wah. Ngerti ora singing? You Lexi. You like nyising. Singing kok. Apa? Dasmu. Singing itu vokalis. Nyanyi. Wah, bahasa Inggris ra iso apa-apa ki. Nyer. Bahasa Inggris ora godak. Iso ya, lulusan SMA. 1 2 3 4 5 6 7. Mas aku. Lah iki hitung-hitungan ndi? Ya itu Inggris. Lah iya bahasa Inggris. Nyapa mbok jak hitung-hitungan nih? You like. Apa you like ta lho? Kamu suka ngono lho, Bos. Suka apa? Yo engko tak You like me, ngono lho, you like me. Urung diterusne kesusu dindek kae. You like. You. No. Smoking no. No. Vapor. Papor. Sampeyan iki sing jenenge Cak Sikil to? Lho. Aku jenengku Talih Tokor, Nduk. Leleke sing kuwi jenenge Cak Betet. Ya, pene. Aku karpet. Oh, karpet. My name Mr. Little Frog. Little itu kecil, frog kuwi kodok, dadi kodok cilik. Oh, oke. My name and kentut. Kuntet. Mana, Dek? Aslinya Anu, mana? iki ben langkung sekeca Jumeneng. Betul apa, Ki? Ora apa-apa. You up. Apa? Apa iki apa? Munggah lho. Niki kula Junemeng. Jumeneng, Dek. Jumeneng kok Junemeng. Angel jak omong bocah. Yo iki lho kelas 5 sak mini lho. Iya. Lagi SMA ora telolor. Lah iya malah kok jerapah. Mohon maaf, Dek. Oh iya. Masih kelas 5 SD. Masih kelas 5 SD. Umpamane tak tekoki cita-citane besok pengen dadi apa, Dek? Aku pengen jadi dokter. Apik iki. Aja gelem dadi dokter. Nyapa? Tulisane elek bayare larang. Tapi lek sing preksa nggone-nggonanku ki malah tak kei hadiah lho. Masa? Ora percaya. Hadiah apa, Nduk? Hadiah garek penyakitnya apa sih? Ringan apa berat? Lek ringan hadiahnya sepeda kayak lara batuk, pilek ngono sepeda. Tapi lek dokter sesasi no bosok no kowe. Lah ora nyontek 15.000. Dokter iki akeh duwite tenan. Panu iku wis saiki larang iki. Penyakit panu. Panu murah lho, Nek. Murah sapa jare sapa? Lah panune ning ndi, Kak? Jantunge. Oh iya. Dadi jantung panunen ki larang. Oh iya. Berarti piye, Dok? lek larane rada berat kayak jantung ngono kuwi ya hadiah ya luwih besar. Luwih gede. Roda papat. Apa, Nduk kuwi? Apik lho malahan. Iya mobil berarti. Ya itulah namanya. Oh iya. Awakmu lho, Cip. Ambulans.
Oh, berarti mlebu ning nggonmu iki ketoke jantung langsung dituthuk dor bintang bongko berarti. Jangkrik tenan bocah iki. Sampe kowe lara jantung nggon ning nggonanku ae. Lek nyapa, Nduk? Tak priksa. Oh, diperiksa. Lek lara mata barang nggon ning nggonanku ae. Carane piye, Nduk, nek sakit mata? Apik wi. Awake dhewe. Awake dhewe wis tuwek di mata-matakne. Bene ra apa-apa bocah cilik engko diomong. Namanya mata itu kan bahasa Indonesia toh. Matamu dhewe kuwi lho. Kok nesu to? Karo cah cilik kok nesu to. Ini bahasane lho, Cil, bahasane. Nesu gampang suwek lho. Tuwek. Aduh. Suwek wi koran. Terus Dik. Kuwatir terus. Aku kuwatir lho tak ngono kuwi sampean piye digone rumah sakit Sidoho? Enggak apa-apa sing malah sing lara ikimu malah. Mau ketoke aku Lek ibarate adik ya adik, ngono lho, ibarat. Tolong ya Allah. Endi? Terus Lu kebuak termak pakok. Delok ning aku lho, delok ning aku. Ngene tok lho, Cil. Ngene tok kok lara. Lah iya, pasar sih rene yo. Mosok ngono tok rene. Jajal rene tok, jajal. Rene. Kelon. Jajal rene. Jajal. Kayak ngono tok. Wong tanganmu gedang kluthuk ora kancane malah bosok malah karo rumah sakit. Oh iya. Iki aku rong kenal karo dalange lah. Dikenalin, Nduk. Kenalan karo dalange bagus lho dalange Mas. Ya bagus aku ndredeg aku ngene. Anu wis Cah kelas 5 tak sodok ndelosor. Kelas 5 ya wis ngerti kowe iki. Cah kelas 5 dredak-dredeg. Ndredeg. Sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe mboten wonten tunggale. aku ki dilem kaya apa saiki wis menutup diri. Lah ngapa lho? Aku wis dilem kaya apa ora bakal kegodha. Masa, Bas? Masa? Tenane. Wis tenan iki ora bakal kegodha wis menutup diri. Masa? Heeh. Ngono ta, Pak? Heeh. Ora percaya. Lah ngapa lho? Kok ora percaya ki? Ki omonganmu ora penak, ora percaya. Aku teko batu-batuane ketara gitu. Ketok. Sih, batu-batuanku ki apa? Salah batu-batuane ombo sing dipikir ning jero ning enane lak tan liyane W E D O K wis ora enek. Apa kuwi? Wedokan. Oh. Ora enek. Ora. Sekolah sing tenanan. Lah iya no, iso. Ki mik jomo ta mati to, Mas? Salahe nyampleng aku mikmu tak pateni. Aku ora ngapa sampean. Saking sayange, kangen. Gemes kangen wis suwe adewe ndak. Nek kangen piye, Dik? Nek kangen ya Allah, kangen Kangen. Piye kabar kamu apik to? Kowe ngomong bapake bapake ya dudu anake. kowe ngomong bapake iki aturane bapake. apa ya ora kowe? Lero. Bapak Anake sapa? Lah iki ora anake Pak Degleng dalang. Pak Degleng dalang Kediri. Dalang sing mlakune hili. Ora trimo, Dik. Dik iki kan aku dadi sampean ora trimo. Ora trimo, Nduk. Aku ki sebagai Ora trimo piye ape berarti trimo? aku bapak lho, ndak trimo bapak Ndak trimo. dijaga. Ape trimo piye wong aku rong kirim mbok trimo lho jane kocok. Mulane ayo. Ya seorang bapak dine. Nah, Ora sing ngomong sapa? Degleng jare mlakune ngene-ngene. Ora. Ya pancen, Nduk, bener apa ngono lakune bapak ngene-ngene? Ora. Lho, tapi jenenge ya kaya wong mlaku ngene-ngene. Jenenge Degleng mlakune mesti ngono. Jenenge tok tapi Jenenge tok kan. aku ra tega. ora tega. Ora ngono nesu sodok Kowe tenan. karo aku gedenan aku. Iya ya Iya. Dok, untung cah cilik ngono rada tuwek sithik sikat. Apa? Sikatan jajal. Untung kowe cah cilik. Sampeyan iki lho, jek cilik mana pisan. Duh. Piye ta iki maksudnya piye? Wicil, maksudnya piye, Cil? Ndak omong aku. Apa? Lho aku bengi iki. Sesuk yo aku aja mbok cocone iki sitone iki aku gelo aku. gelo Nyapa? ngopo? Lah apa nek dilone cilik mana isine kancane. Lho lek sampeyan Padane nang tikus kok piye. Lah sampeyan mbek aku lho ya gedenan aku. Pero aku lah gede awakmu. Lho jane iki bahasane ya halus jajal ngomong aku. Nah yo Jajal nesu. Nduk ngomong karo Aja aku. nesu. Halus. Cuk, aja nesu. Cuk anake sapa ya Allah. Anake sapa? Nangis anake sapa nangis. Ya sabar, Cil. Alah. Tiada dusta di antara kita. Wah. Kuwi lho. Ayo dikenalkan dulu. Pak bareng asma sinten? Niku lho Mas. Oh iya Mas, ya Allah. Kula badhe nderek jenengan mestina ingon-ingon inget-inget ngono lek pas saya rong dina
sing ndek inginane peh gak iso turu aku, Mas. Apa? Kelingan-kelingan sampean ki lho. Aja tumbak cucukan lho ning SMA 1 aja tumbak cucukan. Loh. Aja macam-macam. Iki awal sithik iso dadi masalah. Aku ndak macem-macem. Sik, berarti sing WhatsApp mau kuwi ta jane. Layak kowe nginang-ngene kuwi. Wah, iso pertengkaran iki kok. Nduk, aku mau Iya, toh. ning mobil mau sing video call kuwi to. Ora satu atuh. Sing dikirimne aku Iblis mau. iki. Ya iki dalange. Dhek emang video Layak call ngomong Pak aku. Kundet aku video callan iki lho. Jadi dikirimne aku fotone ngono lho. Oh, caci lihat diwarai kaya ngono, sewodek dalange. Rumah aku. Nduk, kalau ndak ngomong sik. Iya. Alhamdulillah ya Mas ya dhewe ketemu nek kene Mas ya Iya. Allah. Piye kabare sampean apik to? Alhamdulillah. Alhamdulillah apik ya Allah. Bejane kambel ijo. Degane kambel ijo bejane sing duwe bojo ya. Ya Allah. Iya, Bra. Napa, Mas Percil, napa? Umpama aku saumuran karo dalange ngono ya Allah. Nduk, tak ilingne Nduk. Piye? Umpama kowe dadi arek lanang, uyuhmu cek kenceng. Sik to. Apa? Urusan. Ya nene Kok bahasane ra penak iku Kundet. Aja ngono Kowe ngene Nduk ya. Tamung Piye? sesuk lampu meneh keceluk dalange WhatsAppan ae. Paham? Heeh. Ndak usah ngomong sing neko-neko. Paham ora? Pak. Engko ndak dipikirke nek apa-apa awakmu tak belajari apa dipelajari sapa itu ndak boleh. Ndak boleh, Paham Nduk. ora? Umpamane karo dalange. Ini tak warai. Ndak. Mas Dalang. Mas Dalang. Pidalang. Nggih. Pidalang saking pundi ta, Mas? Kula saking Nganjuk. Ya, tenane terus rada ndek ya. Pi dalem saking pundi to, Mas? Kula saking Nganjuk. Oh, jebul dalange gendeng wis ora santut. Gendeng. Nyapu dalange nang. Luwe gendeng iki sing ngajari. Dedeke kan yo nerokne. Lah niki nuwun sewu. Piye, piye? Jakarta pun bolak-balik nduk niken. Oh Wah, iya. pun dikenal Jakarta iki. mulai Trans 7 45. Alah, nih Jakarta kabeh Hongkong wis tak ubengi. Oh. Sampean ki jareke ya mlebu nek TV to ya Allah. TV. Aku bangga loh. Wis tekan Hong Kong luar biasa. Lah, Tekan Hongkong. Wis luar tekan biasa, Hong Kong ya. liburan mesti. Sik toh. Nun sewu padahal. Hiburan biasa sangkel kancan. Hiburan Hong Kong. Lah nek Sanes liburan. Sanes Teng liburan. mriko nika umroh. Umroh dia kalau mancan jero kurungane umroh. piye? 40 dino. Nyapa ning Hong Kong? Jero kurungane umroh. Bukannya kayak sampean dikongkon karo Produser TV dikon rono. Wah. Iya aku nang kono kon syuting penjara Hah? Sote kok penghayatane wapi mlebu ndek penjara nek Hongkong kae dikongkon produsere TV. Aku wis karo pemain Cina-Cina wis suwak. Berarti kenal Jackie Chan bareng. Jackie Chan kancaku sak leteng. Wujuh. Wah, masa? Mari ngono Jackie Chan metu mencowol ning Indonesia, mara ning Jawa Timur ning Banyuwangi. Nggih jret tungkae kundet iki. Pancane bosok rek, Pak. Syuting. Pancane ning kono nangis eluh syuting. Tapi Ya, kula aku- mboten aku ora nek mboten ngomong maiben. duwe. Saestu mboten Piye, maiben. piye? Mas Percil niku dikenal Indonesia sampai luar negeri. Hong Kong, Taiwan, Bulan 2 nyuwun pangestu. Mas, percil. Kirim Spanyol. Wah, neng Spanyol. Nggih. Dagel neng Spanyol. Sanes. Ndak napa? Tidu karo banteng. Lah, tiwas aku seneng teh. Angkrik, mboten ku bulan loro wis dilungkas ora ndek paspor rono nek aku. Gredeg aku. Ibana didu karo Karo banteng. Ora apa-apa, Nduk, aku iki manut ae. Mbok tekan ndi aku manut. Terus umpamane sampean takon nembang nembang apa, Nduk? Umpamane Aku nembang apa ya? pengen eroh. Sing dibawani sik, Dik. Dadi ben Oh, ngono. iya no, ben Bawa, pamer. bawa. Bawa no. Oh nggih, slendro pelok barang napa pelok? Nah. Apa, Nduk? Apa ya enak ya? Embuh. Lho, mbok Lah nek wonten pamundutan apa? Sik ya tak wacane Nggih, nggih, iki. Dik. Diwaca Mas Persil. Iki blakonmu tak pek apa? ngawur iki pusaka. Tak peke. Masa tak jeda boleh. apa ya pusaka piye? Pusaka. Nyapa kok gak? Mah, Ya. mbok buang kok. Diwaca ya. Tuh, Wah, lah ngene koyo anan lili deh teh. apik ngono. Lah iya pantes lah. Lah piye ning ndi? Tak pasang nih. Mbok pasang ning ndi, Nduk? Mbok Ngene pasang. lho, meneng ya, meneng ya. Iya. Ya, mbok kene jero kene. Dadi kancane koyo siluman ngono karo. Apik lho Ini tak malah. wacane kene.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Shalom Mas Dalang Ki Akbar saking kula Adin Ajis anggota WMC Wayang Mania Community Tuban Motong ya. Sugeng Ambal Warso kagem SMA N1 nganjuk mugi tambah kesehatan. Terima kasih buat kepala sekolah SMA N1 Nganjuk. Juga guru-guru dan juga panitia semuanya telah menggelar tontonan sing iso dadi tontonan dinane malam hari ini. Dan didoakan buat SMA N1 semoga tambah jaya, semoga tambah maju, semoga tambah berkembang, siswanya semakin pintar dan bertambah. Cerdas. Oh ya. Bareng ngono lek mas-mase, mbak-mbake sing wis lulus, teko kene muga-muga melanjutkan yang lebih baik ke studi lainnya. Ya. Amin ya robbal alamin. Amin. Arep ngaturke apa sidane? Apa Kadung Tresno. Kadung Tresno Kadung Tresno. Iya. Kadung Tresno dibawani sae niku. Asmarandono Semarangan. Asmarandono Semarangan niku anu. Apal wis. Oh, apal. Ngetutne omongane iki lah apal. Sing apal lho sapa? Tanganmu malah kok ginting nembang sing biasa. Ayo. Kaya ngene lho sing tak karepne. Nembang apik. Aduh. Aja ngono. Pak kepala sekolah. Kaget. Meneh Suarane apik, suarane halus. Kuwi pengen suara kaya niken. Pengen mangano CD. Oh iya. Kaset to. Iya. Bentinane opo bentinane? Bojomu rumah aku sinden lho. Sinden. Elektron mesti sinden ta? Ya nyinden ya elektron tapi sing terkenal ya elektron. Oh, elektron ya. Layak kok gak melu sampean? Kok gak melu sampean? Wis sampean? tanggapan dhewe. Tanggapan dhewe. Nek artis-artis ngene iki ora enek apa-apane karo bojoku. Bojoku. Ora. Iya. Aja nesu to. Ora nesu. Nyangking bokor kenca nane sing pinter nduk wis rasa biayaan. Bener. Manut omongane Mas Percil nek pengen. Kesurang-surang. Sekolah sing tenanan wis cukup suaramu wis istimewa. Lak perlu sok ben sekolah ngulon. Nah wis ngulon iki berarti isi Mediun. Kok cedek. Isi kadoan. Diun ngene ora cedak. Mah, aku pengen dek isi tahu tempe. Angel jak momen bocah iki. Ngene lho, Mas. Ora mesti sing ngejak omong ki ya termasuk ngene. Salahe nyapa ngejak omong ngene, ngono lho. Oh iya. Kleru aku. Untuk awake dhewe. Lah iya. Dalange yang ngene. Penontonnya yang ngene. Napa? Dalange ngene. Oh iya. Piye? Ngene. Ayo. Ngomong-ngomong dhewe, sauri-sauri dhewe. Tapi ngono ganteng lho. Ganteng. Oh ya ngerti wong ganteng dhisik nang kelas 5. Ngono sotek lho sok. Iya. Ono sing apik ora sing kancane kowe. Omong iki gitu kudu dhewe. Wis dadi cak wedok itu sing. Iya, cuma senene terus to aku mulai nangis aku kok. Percil iki lho sing nyeneni Pak Percil. Kau lah nyeneni cah cilik. Kuntat lho, omon nek kuntat iki.
Anakku mesti ngono ki datang, "Apa ngomong ae ngono." Ngomong anak ora dididik teko karo bapake karo ayahe ora basa cil tak teko ta cil omon ae yo rene basane blas perceli omon ae ancane ndagel ora oleh omon kurang greget tak idoni tenan saiki kancane wae. Wong Jawa iki. Kudune mah kok nggawe tangan, nggih mic. Dicotok-cotok ning ngene. Ya perlu ya arit, Nduk. Tuh graji lho. Karan pedhot glune. Mesuwan Nduk ya. Untet iki ngono kuwi. Biasa sirik tanda tak mampu ya awakmu. Diomongi bas utange ndrindil wis aku. Ya Ini apa? Ini ngomongnya apa? Utang. Kowe nyapa kowe kok sirik? Utang tak bayar-bayar dhewe. Ndak ya. Nyapa to wong-wong ae? Oh, kula nyapa to? Oh iya gini. Ketutupan sone lho, sone dudukne ye. Lah terus apa? Lah terus ngene nganggo apa? Ketutupan sone. Ini Nduk notorine Nduk. Notorine. Lah wis ini. Ah, wis. Terus ya. Ya iku Iya, Di. Paman Patih. Sendika dawuh sira. Rada cedhak marang aku, Paman. Piye? Yen mun ndelok bojoku iki suwake. Adikku iki suarane kepiye? Galik. Nyapa ngono kuwi rasa guyu. Iki ceritane ngono kuwi. Wis ceritane ngibur masmu karo Patih ngono lho. Menawa sampun Sapa sing dadi akhir masku iki? dewasa. Aku masmu. Hah? Sampe sing dadi masku? Masa ndak gelem? Ya beda lah maksudnya sing kene mancung sing ngono mekrok kan beda to. Iya. Paman Patih opo? Ya aku Kang Ratu Sony Ericsson. Lek dadi mas kuwi nganu lho. Pokoke penjalukane adike kudu dituruti. Bakal tak turuti adikku sing paling ayu. Sinuwun Prabu. Iya. Wonten panyuwunan saking nandalem kadang panjenengan. Apa? Monggo. Aku njaluk omah 50. Terus mobil Arpat cacahe 3. Telu. Ngene wae. Barono kurang. Lemah. Barono duduk. Apa ya? Barono HP iPhone 11 yang terbaru itulah. Wah, oh, ya ngerti. Wih, 11 ya. Ngene wae. Tak tukokne lemah sak donya, tak tukokne monopoli. Komplit ngono akhire. Hotel bareng enek ning ngono. Mah, Monopoli. monopoli. Kuwi komplit dok. Oh, duit Mas apa? Ya aku ya Mas isin apa to. ngono Enek kuwi panyuwunane isin. kadang Yo ngene. bakal tak turuti adikku sing paling ayu dhewe. Pokoke sliramu iso gawe penggali atiku iso seneng diajeng. Jajal saiki. Sesuk mben wae ya. Mah, Tak sentik lho golek nakal. tak idoni lho iku. Ora, aku diwarake karo nganu lho. Rek sapa? Cak betet kuwi lho. Enggak. Tak betet apane lho. Wis cak Lanjut. karpet. Terus. Wong melek sabarna rimo Ngopo we? Kuwi apa? Aku sinaungan lho Bas, sesuk ben ra Kok luput. tambah-tambahi ke cakepane Wes, itu kuwi. Wes, Dok. Wes. Ayo. Telepon, Mas. Aja lenggah dhisik ya. Mboten. Siji meneh. Oh, siap. Mbak Niken maksudnya sak lagune Mbak Niken. Salah Oh, neh, iya. tapi sing sigra. Oh, ngono. Nggih. Betul apa? Ora apa-apa. Siap. Apa pilihno lagune Mas? Oh, nggih, Apa sing kula bernapaskan musik ora apa-apa? Oh ngeten, kula pilihne mawon niki kula cobirin. Ya. Vokal niku mboten mesti. Sosok bocah umur 5 ning umur 6, kelas 5, kelas 6, kelas 1, kelas 7, kelas 8 niku vokal-vokale sosok benten-benten. Ah iya.
Coba nadanya Mas, nada perempuan coba kita olah vokal C Mas, C. Cek waduh. Gini. Coba. Duduk. Sabar ya. Bisa. Duduk klambi anyar sing mbok pamer kene aku. Nah, Karo yang ngerayu aku. duduk klambi anyar sing mbok pamer kene aku. Kelebunan ular itu gitu. Enggak aku dirayu Iya, ah. sing ngerayu iki lho. Ndredeg lho, awakmu jek umur. Jajal aku sing nyais. Ya. Aku manut tamu. Ayo, manut. Sayang, ku kirimkan doa. Apik. Semoga engkau tenang di alam sana. Apik. Om. Piye. Wis jane bolos apa to? Apik. Tapi lagunya penuh Lah dramatika, iya. penuh Lah dramatika. Ora dramatikal piye mungkin lagone wong bokok. Ya umpama lagu percintaan niki ya ora pantes dengan umure. Mengirimkan doa untuk sang ayah. Sodok. Kok keren men tak percel itu. Nah, Mas. Aku ki Mas aku belajar vokal cah ini wis biasa. Jenengan lah anu sindan-sindan jenengan teng. Yo kula mriko lho. Wah, kon mampir omahmu? Nggih, kula ajari teng mriko. Apa? Loh, mulai olah vokal, olah gending, joget, sampai ngibete BPKB lho, pinter lari-larine. Iki lho. Sing wingking Kabeh ku apa? asline. Sing mburi ku asline sing gaene pinter. Coba satu nada perempuan mundur alon-alon Mas. Wajah. Mundur alon-alon. Nadane sepiro mundur alon? Wedok. Ku mundur. Sabar Mas. Coba hadap sana ya. Repe. Aku mundur. Alon. Jangkrik cah-cah iki. Mas. Batang ngancane diapusi. Sing salah ki ya awakmu. Lah, ya, Iki nadae wedok. Oh iya. Aku mundur. Alon karo sapa? Ning Saya terminal kerto. kok iso Lagune malah dadi apa wi? Kartonyono. Aku Oh, dudu deh. mundur. Alon karo sapa? Ora Aja, aku iso iki. aku kok malah ngono lah. Aku ki tau kejadian ngono kuwi. Iya. Tahu kejadian. Lah ora dileponi polisi kowe. Ojo ganggu. Kemarin niki ra iso anu lho. Iya. Konsentrasi. Ayo. Iya. Karo sapa? Lah. Awakmu yo aja omong ngono. Kok malah melok. Iki aja ngono. Aku mundur. Oh iya. Mundur. Iya, Pak. Aku Samono. Aku gundul. Mundur. Oh iya. Kurang ngerti bapakmu dalang sodok ngono kowe. sabar. Ina lho kayak masuk pirin. Maklum sampean maklum. Maklum ya. Maklum untune dikawat. Oh, alah mbok kawat to. Oh, jare mangan permen. Kuwi lho Tat, untune bojomu lho ngono. Wis. Wis Ora usah mbok iso omong. dilesep. Iso dilesep. Iso. Nek omane ruji sepeda nek. Aduh. Wis ora usah mbok omongi. Wis tak pasang. Mas Percil pun tak pasang. Lah terus? Paku pines tok ngene. Kae tau kejadian to dipasang ngono kuwi nganti ra iso dicepot lho. Nek dokter apa gambiran kono nek Kediri, enek solusine jare dicepot sandase. Oh iya. Heeh, Tat, gelem Tat. Lah, bojomu ra usah gondas kae ana kacang ijo nyenil ngono. Lah kok raupe piye? Ora usah raup digrujuki wis kena. Aku Mundur alon-alon mergo sadar aku sapa eri. Stop. Piye menurutmu piye? Menurut saya vokalnya luar biasa. Luar biasa. Tapi luwih kebanteran, Bos. Apa bahasamu kok luwih kebanteran? Kekerasan. Iya, Kekerasan Kediri lho. Nadane anu Citra. Citra. Hatiku
luar biasa. Berarti iki vokal ngeten iki, Bos. Nembange niku Gubuk Asmoro. Nek mu jajal bro. Masya Allah dirungok-rungokne. Ular kambang. Iki nembange kaya ngene luar biasa kudune nembang sing apik, Bos. Contone umpamane selindro, Mas. Pakde. Jajal. Pakde. Wah, cekulok emas iki wis tuwek. Yo. Sing ana cilik-cilik ngene. Aja mecelok emas, mulai-mulai engko ndase gegeden. Oh ngawur. Nadane selindro, Mas, selindro. Sebentar, Pakde. Bener. Ayo Mas. Kira-kira. Coba. Ulan, sama. Ya. Ulan andung senare Chandra Dewi. Gurune mbok remet-remet iki karep piye ta? Wis jane roh dadi murid iso ora kowe iki jane. Lah sampean garane Jajal piye? Kayak ono sih latihane piye? Gerakane piye gerakane? Bulan sih, sawangan sih. Kene guru kaya ngene ngentekne murid kok. Kaya ruru. Ulian andung sinare tanjot Dewi. Ayo. Sor. Sor. Mutok. Iya. Ini Duk. Bos. Oh tapi bocah cilik ra. Oh, bocah cilik. Mau tangane nek ndi nek kene? Kene. Oh ya. Kira-kira mikir aku terus nembang. Ayo. Ayo. Ulan Urung mulai. Lu tak sotok sabar to, sabar. Delok to. Ulan andung lho enak ra? Ya rametuwa saben ulan saben taun sinyare Chandra Dewi Dewine maju. Oh pas Dewi maju. Lah iya sebabnya awakmu wedok ndudukne Dewine. Nah ayo. Ayo Mas. Ulan andung lah ya rametuwa saben ulan saben taun. Nah Mas. Gila. Sinare Chandra Dewi. Ya Allah. Piye cel. Tapi ya Piye cel rasane piye cel. tapi ya cah cilik. Jajal kene. Diguyu lho, diguyu. Jajal. Jajal. Iki sing rada dewasa. Jajal. Jenenge wong jajal nyapa. Jajal ora apa-apa. Iya. Ya ora, Bas. Yo. Bas, ora apa-apa ta? Ora apa-apa. Nah, melaku ki nyantai kok. Lah nggih. Dek, ada Om ya. Tukeran WA ya. Piye? Tukeran WA. Anu callback. Apa? Weh aku fallback. Sing ngene, Ndek. Nah. Sing anu rada ndek. Lah aku Nyapa? ndak apa-apa. Rada ndek. Ono dewan guru. Oke. Enek dewan guru. Betul. Aja sembrono dewan guru. Ya. Ya. Nadaku ndak kena, Bos. Gak kena. Awakmu. Enek, Mermo jajal mermo. Enek genset iki. Jajal merem. Lan. Seberapa, Dek? Pade, seberapa, Dek? Ulan. Apa? Awak dhewe mangan ya Mas. Ya. Selamat datang untuk Kota Putih, terima kasih. Saya himbau untuk Kota hati-hati. Awake dhewe tenan nanggap aku karo nikane kubuk. Lah kok iso? Sak pladene ora ya apik. Apik. Ulan apa sih? Andung. Apa? Aja cepet-cepet. Piye to? Nek cepet-cepet apa, Cel? Yo keri. Aja cepet-cepet kene lho ndok tamong iki. Aja cepet-cepet kowe iki. Dilan. Are tangan ojo ngono lho. Tangan. Lah kok iso mbok ngenekne ra Sapa? Iki lho. Iki ojo ngono. Piye? Rasane piye? Iki dewan guru. Rasane piye? Pisan kas. Udah aku loh, ya Allah. Sangkas. Ya.
tak sodok kowe anak sapa to iki iso kaya ngono ki bangsamu. Mau tak. Tuaku kok. Ayo. Ha. Lho, bawahmu to batang iki. Duduk ini. Ayo contohnya sih. Alon-alon kaya gendul ikan lho. Sik opo. Aja niki Nduk. Bulan andung lho. Alon to. Lah. Ya Ramatua saben wulan saben taun sinare candra dreti Ngono lho. Iku tariane apik. Oh batang iki lho. Ancane lah belajar sampe keringetan kok jak omong-omongan. Aja gelem kuwi. Duwe anak papat. Bulan andung lah iso ya Ramatua saben wulan saben taun awas sinare candra alah Piye susun deh. Nduk. Piye? Pakai kode dulu. Lah kok mbok ancang-ancang ini terus Bek kancane ya Piye? bingung. Komentare piye? Ora dikeki kode. iki kudu dikon ning Blitar sik, Bos. Lho nek Blitar ning sapa? Sekoke mati sisih iki. Kene. Gendelane Sing ndi? Sing iki. arep dajal Sing ya. jajal. Ini Pak, ini aku. Jajal. Pengen roh aku. Bar-bar iki baru naiki ya? Aja. Punya apa? Seksi lho. Sabdo tadi gedang goreng kowe. Cedak-cedak. Iya, Pak. Wis suwi karo aku, Cil. Lah, masak ta, Dat? Masak. Saking aku meneng tok ae. Kowe meneng tok, Dat. Wis suwi. Suwi ya, Dat. Suwi dadi apa kowe? Ora tau setuk. Rada Dek, Mbak, rada Dek. Iki lak nikmati. Nyambut gawe kene sing entuk bayarannya ta? Matur nuwun, Pak. Ini lho, Mbak. Mbak, gini rada Dek set, iki ditegek ning ngene. Tek, ya. Iki diundurne. Plek. Paham ora? Nggih. Ngoten nggih. Rada Dek. Hop, terus iki diundurne. Masuk diengkulmu. Sapa ngomong sapa? Kuwi lho cacah lho. Ben ora ngomong masuk ning nyang apa-apa musak masuk. Mesti nek awakmu mesti kabeh ngomong masuk. Ndek sithik, Dedek. Terus mundur. Masya Allah. Aja guyon nyambut gawe iki. Ayo. Bulan. Awas. Andung. Ya Ramatua saben bulan. Sisi kaya bensin entekno lho, Bos. Masya Allah. Suwi-suwi Sampeyan ora usah bingung saiki bensin wis. Umpamane pertama ke kaya entek lho iki kowe ngene. Nduk Iya nek sepeda roda 2 Iya. kaya jenise Honda. Lah nek Vespa nuntune piye sih? Lah ngene lho Nduk tak omongi. Aja sisuk aja alon kaya bensin entek. Delok to. Ulian delok ya. Andung lho kan entek to. Ya Ramatua. Saben Jajal sik dolane jajal. Ayo Nek anu tak paringi sampean, tak paringi. Ulan andung. Wis gak iso ya iki ya. Ketoke meneng arek iki sih. Tapi sok-sok mangan iki. Nuwun. Tar nun niki pripun? Lega riyen guys, istirahat. Niku wonten nawala, Bos. Oke, siap. Dalang kondang Mas Akbar.